loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene lho, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wis ndak usah, berarti kamu ndak sayang sama aku. Ora nih ora sayang ngono ora. Diambu. Ayo gendang diambu. Masuk panggah ramambu. Panjang umurnya, sehat selalu. Terus tambah sayang karo orang tua. Amin. Tambah sayang karo keluarga. Terus? Terutama saya. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak? Ngestokke dawuhmu. Nduk, piye? Kapisan ora lali ngunjukke lan puja puji syukur kang jero marang Gusti kang murbeng dumadi. Nggih. Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Sebabe apa yung? Sebabe karana aku lan kowe anakku limbo isih diparingi nikmating pangeran, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Mokal tanpa nikmat lan rahmate sing gawe jagat. Awake bisa manunggal tetunggalan ana ing Kemlaka Legi Kadipaten Nganjuk kene nduk. Ngono ya, Mak. Sik. Iki kok katon gayeng gumarenggeng. Iki jane dalam rangkaian apa to, Mak? Ngene ya, Nok. Adicara wayangan bengi iki dalam rangkaian Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda, tanggal 28 sasine Oktober. Oh, ngono ya ya. Iki persembahan khusus saka pepundhene awake dhewe ya kuwi Bapak Edi Santoso untuk seluruh masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi. Oh iya, dasare ya kanggo menggugah semangat patriotike para pemuda lan pemudi kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi kene ya yung. Bener nduk, heeh. Turto aku karo kowe iki ya ngrumangsani. Nggih. Bapak Edi Santoso iki yen karo awake dhewe wis ora kaya wong liya. Heeh. Wis ndak anggap wong tuaku dhewe. Ana tetembungan wong liya dadi dulur. Nggih. Pak Edi kuwi. Iya. Tur manehe panjenengane iki ya lenggah ana ing DPRD Kadipaten Nganjuk mula wis sak terpe lamun gelar acara kaya bengi iki. Oh iya, idep-idep menyerap aspirasi dan memberikan hiburan kanggo para warga masyarakat, khususnya warga masyarakat Kemlaka Legi. Nggih. Mula wis sak terpe ya yung yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama. Tenan kok, Nduk. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Terima kasih yang sangat banyak. Sungkem bekti kula kunjuk Pak Edi Santoso ingkang sampun pitados kalian kula sak rombongan paring nelipur gelar kelir gantung gong Pak wonten ing Kemlaka Legi mriki. Nggih yung heeh. Dasare Nduk piye? Dasare para warga masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi iki yen karo awake dhewe sak kanca wis manjing kaya sedulur. Awake dhewe sowan rene iki wis marambah makaping-kaping bola bali. Oh, langganan kok. Apa ya tumon setahun ini ning Kemlaka Legi minimal ping pindho lho, Nduk. Lah ya, kuwi wajib. Heeh. Sadurunge kae iki ya ditimbali lumantar Pak Lurah. Heeh, kae biyen bener. Heeh. Mula ana rangkaian Hari Sumpah Pemuda iki kowe bakal tak tuturi. Heeh. Aku sing selaku cah enom bingung. Mula aku nyadong dawuh ana ing Hari Sumpah Pemuda iki bingung arep paring pitutur apa marang anakmu Limbuk. Ngene ya, Nduk. Ana adicara Hari Sumpah Pemuda iki aku bakal paring weling para penjajah saiki wis ora njajah secara fisik, nanging ada 3 cara untuk melemahkan pemuda Indonesia sing pamriye njajah marang bangsane dhewe. 3 kuwi apa wae yung? 1 ya kuwi kaburkan sejarahnya. Dadi para pemuda iki digawe ora weruh karo sejarahe, ora ngerti karo kehebatane para leluhure. Oh ngono. Nggih. Angka 2.
Angka loro ya kuwi hancurkan bukti-bukti sejarahnya agar tidak bisa diteliti dan dibuktikan kebenarannya. Oh ngono. Jan. Omonganku wis kaya sarjana seni ya, Nok. Heeh. Angka telu sing ora kalah wigatine ya kuwi putuskan hubungan mereka dengan leluhurnya sehingga leluhurnya dikatakan bodoh dan primitif. Lah iki sing bahaya, Nduk. Ngono. Nggih. Yen awake dhewe iki wis ora duweni kebanggaan karo leluhure awake dhewe, leluhure awake dhewe dilokke wong Jawa ki kuno, wong Jawa ki primitif, wong Jawa ki bodoh. Ya iki sing bahaya, Nduk. Oh ngono ya, Mak. Mula ana tetembungan jas merah ngono kae ya, Yung. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Betul, Nduk. Apa maneh penyakit gone bangsane dhewe iki ora ngemungke mung korupsi wae. Lah banjur apa wae? Ning siji, ya kuwi tidak disiplin, angka loro tidak jujur, angka telu pelanggaran norma, angka papat intoleransi barang. Angka 5 hilangnya rasa saling menghargai dan memudarnya rasa nasionalisme berbangsa dan bernegara. Oh ngono ya, Mam. Mula diwiwiti saka Hari Sumpah Pemuda iki, ayo diwiwiti mbangkitke rasa tresna bangsa kuwi mau, Nduk. Lan pemuda zaman saiki kudu berprestasi lan berkarakter. Nggih. Ora kok pemuda kok nggo rimba simbis. Nggih. Isine nggur pansos, isine nggur gelut, isine nggur mendem kuwi panganan apa? Lah iya. Iya, Mak. Ana jaman sing saya tuwa iki, aku anakmu Limbuk sing dadi seniwati. Mung njaluk pangestumu muga ora salah dalan nggonku melangkah dadi pemudining bangsa ya, Yung. Umurku ki sak ora-orane luwih tuwa timbang sampeyan, Nduk. Isaku ki ya nggur ngemong karo kowe. Prayoga sing tuwajuh rasamu, aja nganti keras budi kurang titi ya, Nok. Nggih. Sampeyan iso ngamati saiki kanca-kancamu kae do piye, ha to? Nakale piye, polahe piye? Aku ora elek-elek, ning yen iso wong nakal ki kudu nganggo bingkai. Oh ngono, Mak. Mergo cah enom iki isih labil dalam proses pencarian jati diri. Nggih. Ning ya kudu diati-ati ya, Nduk. Saya mumbul jenengmu saiki serawungmu kudu mulai ditata. Nggih, Yung matur nuwun. Kembali ke benang merah. Iki awake dhewe sowan komplit, plat AG Astra Brata Group. Ah iya. Saka kersane pepundhene awake dhewe Pak Edi Santosa. Wayang gamelan Sonterop Borong Dalang. Ngaten nggih, Yung. Anakku saiki arep ndongake apa marang khususe warga Kemloko Legi. Ya muga-muga kanthi acara Hari Sumpah Pemuda iki warga masyarakat Kemloko Legi semakin kompak dan tidak mudah untuk terpecah belah. Allahumma amin. Genti saiki Biyung arep ndongake apa kagem Bapak Edi Santosa kang dadi sak pepundhene awake dhewe sagutrah. Bisaku mung ndongake, Nok. Muga-muga Pak Edi Santosa sagutrah sekeluarga nggih pinaringan sehat bagas waras, pinaringan amanah anggone ngemban dados wakiling para kawula nggih, ugi pinaringan rejeki kang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing dak anti-anti wis tak brene wis rada suwe babar pisan orang krungu kabare saja rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju dekati esame
sira netra tajem jajanika jebul kae sing tak anti-anti wis tak komene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju joget lati SMA ora api mari kangen muga-muga tansah jaget atiku dadi tentrem amulane rokan mari kangen mula sira netra tajem jagat sing tak anti-anti wis tak komene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada tansah dadi impen yen pinuju geger lati esame amerati mari kangen muga-muga dadi tentrem pamulate trokan tajem mari kangen mulat sira netra tajem jajatika anti wis tak komene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju joget lati SMA ora api wis mari kangen mula suka tansah tegem atiku dadi tentrem amulate trokan tajem mari kangen mula sira netra tajem jagat
Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar via YouTube Astabrata Media. Oh ngono man. Jadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing TKP, ana ing lokasi bisa memantau lumantar HP ini dhewe-dhewe ngaten nggih yo. Wah penontonnya luar biasa, wis tak titeni wit biyen. Mloko legi kok barisa iki wis ana wong lungguh ning arep panggung. Iya, selak kentekan nggon. Bakule yo kebak no. Bakule iki wis kong kali kong karo aku kok. Oh ngono, oh, tenan. Wis tak wenehi rapal supaya bakule iki laris. Oh ngono, heeh. Apa ana rapale? Ana. Rapale wong bakul, wong dodol ben laris iki piye? Slumun slamet ya toh. Tolak sawat balindalan getih putih nyingkir, getih abang nyimpang, getih ireng meneng jebok bosok leyak-leyok. Sing dodol Janaka, sing tuku Srikandi, laris-laris kanthi kersane ngalah. Angger kulaanmu 1000, ngedolmu 500. Met. Ayo bangkrut kuwi kowe. Ya muga-muga didongake iki hawane nganjuk iki wit angger panas iki, awan iki mesti panas. Muga-muga ndang diparingi udan. Amin. Iki uga awake dhewe ora ijen saka kersane Bapak Edi Santoso pepundhene awake dhewe. Iki uga nimbali ya kuwi kadang bintang tamu sapa wae. Ya kuwi bintang tamu sing lagi naik daun. Sapa? Dik Niken Salindri saka Kota Tahu, Kota Kediri. Ayo, lagi naik daun. Oh tenan. Jadwali kebak kae, Nduk. Aku ki goleki selae angel ram. Lah iya. Goleki longgare angel-angel. Lah arep mbok jak apa? Ya tanggapan arep mbok jak apa piye. Kono sinden aku dalang ya tanggapan. Diaturi ngadeg ngancani awake dhewe. Monggo Dik jumeneng. Yuk spote sing wis digarap karo kanca-kanca monggo bebas mardika mawon. Ayo. Ya spote apa? Cah nom Ibrahim Ayo Dik niki katuran jumeneng wonten ing sasana budaya ngancani Kang Mas Dimas. Yuk. Asik. Aduh, ngene kecelik. Ngetok nenek nom. Ngetok nenek nom piye to? Wilujeng dalu, selamat malam Dik Niken Salindri. Selamat malam Mas Akbar. Aduh, lama tak jumpa ya. Sudah lama banget tidak jumpa. Iya. Sekarang bertemu lagi di Desa Kemloko Legi. Desa Kemloko Legi. Iya, ini kita sudah di sini berapa kali? Kita pira ya? Aku 2. Nek karo Dik Niken peng 10 harepe maksudnya. Ya. Iya. Injih alhamdulillah kita sowan teng desa mriki malih nggih Mas. Nggih. Injih niki acarane Hari Sumpah Pemuda. Nggih. Ya. Iki ditimbali karo pepundhene awake dhewe nun nggih menika Bapak Edi Santoso. Tiange sing pundi lho? Bapak Edi Santoso lenggahe wonten pundi nggih? Oh, terus repot mungkin Dik.
Oh repot, Nggih. pun didoani aja. Didoakan aja. Semoga sehat selalu, Nggih. panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi sing mirsani dateng mriki kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ya. Amargi sampun ikut hadir memeriahkan acara dalu niki. Nggih. Mugi-mugi pinaringan sehat selamat wilujeng sedanten. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Hari Sumpah Pemuda, Dek. Hari Sumpah Pemuda. Nah, harus semangat ya Iya. toh, karena kita mengingat perjuangan para pahlawan-pahlawan pemuda-pemuda zaman dulu dalam merebut kemerdekaan. Ijo. Nah, semangat ora? Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel ya toh. Sopo sing sambat? Lu sampeyan no, senajan jadwale iki padet ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh. Semangat no, kan derek Ayang Akbar ki harus semangat menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene lho, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wes ndak usah, berarti Ya, kamu ndak sayang sama aku. Ora nih ora sayang ngono ora. Terus Yo aku ki yo dadi wong lanang ki yo serba pengertian toh, ya toh. apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Piye piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya toh. Ibaratnya jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayang iki jane aku wis suwi. Masa toh? Ibaratnya wit zaman biyen ya toh, umpama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus Bungane iki wit biyen tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku nggo iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo kendang diambu. Masuk panggah ramambu. Ngene. Ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo, aku- Wong pacare sampean. Ya ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus Lah sapa kono? Aku arep memakor pengambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya kok. Sapa? Lha jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Undak. Oh, ndak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono Ora kuwi. kuwi ya. Ora. Iso wae. Ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu Ibu maratuwa. maratuwa. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok. Endi kok Bapak ki ya ampun Bapak. Wonge jek ngatur lampu wong. Kok yo ndelik to Bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih Bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung Wong kan karo yo apa jenenge rasa anak karo bapak to Mas. Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wis saiki malih nyeluk kamu nyapot to. Lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to. Sampean jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono moh. Saiki nyeluke kudu loro, nek ora cantik ya nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho tak siarne. Aja ngono kuwi. Jan. Atiku ndruwodok ngene iki Mas Mangan. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gawe nyeluk Mas asline lek ning chat. Lho, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek pas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Nah ya. Aja. Mas, Piye? sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober.
Wisuda sudah kemarin 18 Wisuda Oktober. sudah. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampe nyuwun hadiah apa? Aku nek pengenku jane nek karo sampean iki duduk hadiah sing berupa barang. Napa? Apa? Gak berupa barang iki apa? Ya barangnya sampean. Maksudnya ki barang sing teko sampean ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampean. Mau dong. aku bawa sesuatu loh. Oh, apa ki tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh, iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, amin. Tambah sayang karo keluarga, terutama saya. Sayang pora? Sayang. Kok sayang wis? Prasido tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik. Panggung saku. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Aku mau dengerin dong. Iwak teri sambel kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo niken salindri. Anoleh Dik. Ada lagi. Apa lagi? Ngarepe padha. Apa? Iwak teri sambel kemangi. Terus. Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi ya. Wong ngeri-ngeri iki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama, jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar. Semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok sing ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, ganteng jen ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok engke ya dia karo aku? Emangnya kamu tahu ulang tahun 8 Oktober kemarin? Ulang tahunku yang keberapa? Tahu. Keberapa? Yang kedua, 3. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti mencari info-info tentang aku. Gitu? Enggak. Oh enggak. Kok tahu? Niteni. Karena kamu itu jodohku. Ngene iki seneng kono ndelok ya apa wis goblok. Iya, terima kasih ya. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar, Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, iya. Tapi bukti nyata. Oh, Loh, iya. beda karo sampean. Wis ora ngucapne ra ngekek ya apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki jek peka wong wedok. Aku ki arep ngucapne, aku jane wis nunggu wit biyen, arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye to? Aku arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak? Bejen. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki caluro ki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Iki nyapa. Lah kan banyak toh Mas, kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, ya dikek itu tembangan no. Nyanyi? Inggih. Inggih nyanyi napa? Nah, kuwi. Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing alus? Sing alus enggak kerasa, enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Iki ana cundamani dari pemuda Kemloko Legi. Tak niken Salindri. Ya toh. Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta niken. Iki enake sing halus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut sampean merdikane sampean. Halus gek dikasarke, masuk kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing musik ngono piye? Iya. Oh, ngono yo kena. Dari pemuda iki ana sing lewung.
Ana Lencong. lewong kok lencong kuwi. Terus iki ana nemen. Wah, wis milih mawon. Pundi? Wah, dilemas Akbar terus susuku bedak. Ngono iki coba Iki omong. lho, lah. Coba omong ning kene. Asine ning jero batin tapi kucap ning lambe kok ya sepurane. Ya iya. Ono jadi omong ning panggung. Asine atine Mas Akbar yo kudu tak benakne ngono kuwi. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaian mungkin rusak iki ora malah kudu tak benakne. Terus Tak rusak pisan lho. sampe no gitu toh Mas. Ora, Kamu ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum gitu toh. Boten. Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Ora ngono kuwi yo pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat nih. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Nah, ki ono lewong nemen cinta satu rasa cinta Cundo Maning. Niku mawon. Apa? Loro Ati 2. Oke, Loro Ati 2. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Sip. Buka celuk apa buka monggo Mardika wae. Karepe. Oh, buka celuk. Oke. Loro Ati 2. Nganggo mukadimah ning season limbuan bersama Adik Niken Salindri. Oke. Yuk. Monggo. Kuasa sumun enggal paringan eling marang keluarga tansah nyanding. Bisa ning guri bat ngamuk kabeh. Ajak ayo. Mejene dino. PJ apa? Ajak jadian. Anu podang ning dong. Sanjadal gayuh gekono Risang Ramandaya pati ana yaksa kong cangkrama namane wil katasini jejagi jroning ware mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina jroja lodri menika Raden Lesmana ingkang sumusul kang abdi pun Anoman. Iya Anoman, kaselak sumengko rasaning pikirku. Enggal-enggal kepengin mboyong pukulune semaya marang negara Pancawati. Nadyan panjenengan ingsun wis percaya marang sira Anoman. Rasaku kurang marem yen to aku ora melu mboyong kundur pukulun Ismaya marang negara Pancawati Anoman. Kepareng ngunjuk uninga Raden, sejatosipun kula sampun kepanggih kalih pukulun Ismaya. Saha sampun kula aturaken babaring gati. Nanging menika wonten babak anglayoni jujul hanusuli. Lire piye Senggana? Dinamunipun ingkang badhe hamboyong pukulun Ismaya mboten ngemungaken saking praja Pancawati kemawon. Nanging saking negari Ngastina inggih badhe hamboyong pukulun Ismaya. Lah banjur kepriye Kakang Semar anggone nggagapi lelakon iki Senggana? Raden Lesmana Murdaka. Pukulun Ismaya dereng paring dawuh. Nanging semunipun saking negari Ngastina badhe damel gendra wonten Karang Kadempel. Menawi Kyai Semar boten kasembadan binayong wonten Ngastina, pramila Raden, supados swasana Karang Kadempel mriki mboten giduh, mboten kisruh. Kalilanana Anoman badhe neter sepinten kekiyatan barisan saking negari Ngastina. Kakang Anoman,
aku lan Wadyabala Wanara sing ana mburimu Kakang Anoman. Duga-duga ginawa ngati-ngati aja nganti keri. Aja nganti slendra rasamu. Kirapna para Wadyabala Wanara neter marang sepira kasektening barisan saka negara Ngastina kang bakal madha karep mboyong pukulun Ismaya kang minangka dadi simboling Mahyu Pamong Anoman. Nggih ngestuaken dawuh budhal dina iki senggono. Mangsa nembah kang biniji Sang Anoman nedya bidhal undang Wadyabala mangko rumahap kang para wadya hangan didhawuhira tan wonten kang samya kantun nenggo dawuh bendi bidhal. Iya bebudalan Sangya Wadyawanara lamun Cinandra lumaris lampahi. Sur tambur rong peri suneng lan sarompet umyong mawurahan kadya dela angkasa. Umyo mawurahan kanggo berangkasa.
Paman apa baretane ning dalan akeh wong mati keneng apa matine den aniaya suduk cocok prapteng kikir sukmanya ilang raga karingan lintre wait ladalah Mas Miber panonku pating kalepyur durung sanggonku ngiyat dalem saka negara Pasir Gumelar kepapak ana wanara Kusikasita tegese kethek putih mapak marang lakuku yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa kang dadi kekasihmu he wanara tambuh marang aku aranku Raden Anoman ya Senggana Rama Ndayapati mung sak derajat munyuk jenenge pirang-pirang tublas bali takon ana barisan segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tumbak nyerang pujat yang aran ngaku sapa kang dadi cecundhuking laku tampa marang aku kekesete Gustiku Prabu Darposura nguri saka negara Pasir Gumelar pangkatku Temenggung jenengku Temenggung Sudirgapati pancen Kaparanyata sumedya laku marep menyang endi kowe Anoman ya pancen bener kowe sing tak goleki apa bener kowe uga arep boyong Kyai Semar Badranaya saka Padukuhan Karangkadempel ya pancen Kaparanyata yen aku arep boyong Kyai Semar kowe arep ngopo Kyai Semar Badranaya kang dadi titising Bathara Ismaya bakal tak boyong kundur marang negara Pancawati karana negara Pancawati ing Kripalungguhan samengko lagi ke Taman Pagebluk Mayangkara awising buga kelawan wastra ibarate warga kawula agung kang mapan ana ing negara Pancawati esuk lara sore mati sore lara esuk tumekaning pralaya Anoman ana paran kabeh sing dadi kekarepanmu mau modho karep nunggal karep karo kekarepane Ratu Gustiku ya kuwi Prabu Darposura saka negara Pasir Gumelar maknane piye maknane Ratu Gustiku Prabu Darposura saka negara Pasir Gumelar kuwi putra siswane Bathok ya kuwi Panembahan Begawan Durna saka Pertapan Sukalima kamangka Begawan Durna dadi utusan saka negara Ngastina dina iki ya ke Taman Pagebluk Mayangkara mula sing boyong Kyai Semar Badranaya karep ben negara Ngastina aja negara Pancawati Temenggung Sudirgapati nggih tekane Begawan Durna karo tekane Anoman kuwi luwih dhisik tekane Anoman kowe ora wenang nata utawa ngurus marang kekarepaning Anoman mbuh ora idep Anoman piye kelakon apa sing dadi panjang kamu ya kuwi mboyong Kyai Semar Badranaya yen wis bisa
nyingkirake Yuwi Tumenggung Sudirgawati. Wani karaku entek wedine kare wanine. Maju kepara ngarsa legane ngatimu. Ngejak pirang dina eldek ladene kuwi. Weh latihan legian golek momongan pupuluk golek pacar mriki tatal ngrajau. Ora elang lak kedhep lak tebah dadamu mlengsati kamu aja takon dosa kowe. Wikrabala kang tumingal krang tampa samya medali. Terdatet wilating kota kanyangkong mangkaniti benjang sang aji mijil bos nurip wanoman minggat le mati aku. Durung kalah aku.
Canda sik. Oh. Oh, lumpir. Oh, ayah. Oh. Aduh. Munyo apa jane? Oh, ahi, oh, ayah, oh, lo, oh, weh. Ho, hei, ho, ha, to, ho, mati, hei, ayo, waya, wah. Munyo putih. Yo. Sapa kowe? Anoman bali takon. Prawira sandiaranku. Mundura. Kethek putih tuwek elek. Meh mudar. Emane nyawamu. Mingat ora? Mingat ora? Kowe ora wedi karo aku dirubung barisan saka negara pasir Gumelar. Ora wedi. Anoman dekengane pusat. Oh ya. Aku rata nyelok. Ya. Ha. Hit. Go. Jiro lu. Ho. Hit. Hit. Ayah. Hose. Ayo. Hot hi, ho hi, hot ha ha, wet, ayo, hot ha, lo hi, ho ho, het, wet, wa, was.
Ah. Oh. Hey, ya. Hey. Aduh. Wah, edian mainmu keruyuan. Pas. Anggap ya apa? Ayo maju. Anggap ya apa? Aneh wae. Ya. Up. Balik. Wah. Harap gue. Tibane tombak kelakon mati dening kok. Aduh. Nuk. Yo palaran sih. Keparat sira manungsa wani tanding kelawan mami iki satriya nuwe jayeng palu gonsa yakti siratan ajre singalena prapteng katokno budinira sira masti bakal lale satri
Satrio prawira ing ayuda tan wang-wanganing pabaratan kaprawiran lan kasudiran seblak dodo taker lutira Andrapading pahalagan Andrapading palagan